Tuladha sungkeman nalika dinten Idul Fitri. Keparengna kula matur wonten ing ngarsanipun Bapak utawi Ibu. Ingkang angka sepisan kula ngaturaken sugeng riyadi. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Mugi-mugi Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Agung anampi ibadah utawi amal kesaenan kula lan panjenengan sadangunipun wulan Ramadan. Ingkang angka kalih kula nyuwun pangapura wonten ing ngarsanipun Bapak utawi Ibu bilih anggen kula sesrawungan kathah subosita ingkang boten mranani penggalih panjenengan saestu kula nyuwun diagunging pangaksama. Mugi-mugi dosa lan kalepatan kula dumateng Bapak utawi Ibu saged linebur wonten ing dinten riyadi menika. Ingkang angka 3 kula nderek memuji saha nderek ndedonga. Mugi Bapak utawi Ibu tansah kaparingana dirgahayu miwah dirga yuswa satemah saged tutup anggenipun momong para putra wayah. Saged kaganjar gesang ingkang kebak ing barokahing Gusti Allah ingkang Maha Welas lan Asih. Makaten ingkang saged kula aturaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.